Aja ya, nggih. Menika ngaturaken panuwun rumiyin. Nggih. Menika dawuhipun sampun pun aturaken. Terus bablas wae lho jenengan nggih. Anu wis kadung. Yo ngene iki nek wis kadung ngucul, Mas. Kadung muncul. Ora dadak kangelan nyencang iki ya. Lho. Mas Miko iki fane oke lho nek kene Oh ngono ya. Wis ben ya Wis ben. kalau. Stoknya. Mas, golek mangsa, Mas. Langganan-langganane Ternyata ini iki penuh dengan orang-orang yang di room. Masa? Ya Allah. Pelanggan kowe nek ora ning kene. Iki pelanggan-pelangganku kebane ya Allah. Pelangganku anu. Ya Allah, Cah. Ya Allah, saya suwere saya gede-gede ngono. Berat iki. Aja Mas, aku pengen loh. Aku pengen. Bocah ki kari wae, sing penting ki saiki wong tuwek dhisik dilegak-legakne. Iya lho, Mami. Bocah ki kari. Piye, Mas? Kenjot aku piye, Mas? Waduh. Ya penak ya, Mas. Jahat to dhek ya. Aku pilih sing brengosen kaya ngene iki tenan yakin. Malan. Aku ora enek iki, aku tak milih Pak Ire. Tak milih bapak Ya nak kowe iki penak-penak lho, karo anu kok ombenane bodrek kok. Aduh. Wah, lah kuwi wis repot urusane. Ya wis karo aku mesti cocok. Heeh, cocok padha-padha. Padha-padha orene, Mas. Lah iya. Padha-padha orene. Kuwi mawon ketua Karang Taruna to Mas Miko iki. Pripun asih? Lah ya ketua Karang Taruna to padha oleh oren iki lho. Ayo. Apa Pripun Mas? nasib nyuwun. Ya. Sisan gawene ditareni monggo. Asli, Mas. Waduh. Ngene ya Mas nak takon Mas ora boleh mencoba sekarang. Waduh. Boleh mencoba gratis, kena gigi uang Kelas kembali. gratis Mas ini nak wis pisan kudu nambah. Bayar. Lah kok njur meksa. Kacamata. Nggih. Mbak Jesi, Mas Miko. Apa, Sisan Mas? gawene ditareni ngersake tembang nopo? Ayo Jas. Apa, Nggih, Mas? badhe nyuwun. Sik Mas, iki nek dolar metu. Oh nggih. Piye? Napa, Mas? Gubuk asmara? Boleh. Allah, ya Allah, dikei iki lho. Gubuk asmara Mas sinten? Mas Arif. Mas Arif dari Mas Arif. Nak kowe cocok karo Arif padha. Mami. Piye to, Mami? Kudu macokke kancane. Yo. Ya. Sisan gawene panjenengan pripun? gubuk asmara saking Mas Arif. Nika Mas Boleh. Arif seniki pripun? Boleh. Nggih. Pun Halo. mawon. Nah. Monggo dados Mas guduk asmara guduk. Oh, sik to. Diabani sik ora dodadadi wae. Lho. Nang rumah Iki lebokke sik rojek kantong. Aduh. Wah, iki arep njiko ora tek wani kok. Iki garape langgam napa sragen? Seragen. Oh, sragen. Soalnya bapak-bapaknya bedal joget bedal Iya. nyawan gitu Pak. Oke. Siapnya sawerane. Awakmu Konggese nembang mulai nang kono ngawer. ya? Tenan emet-emet. Ya. Nembangmu nang kono krungu apa ora? Hui, kayak melarat lunga neng ndi wong siji kae. Hui. Wis sugokno geni Pak kuwi, Pak. Jegur kok pawon kuwi. Mami, kamu di situ, aku di sini. Nek kene monggo panas banget dados, kaya Mas. neraka. Siap urung? Hui. Sudah siap apa belum yang di belakang? Ya, aku di room nomor 4 Mas Melki. Yuk, siap. Aku Yuk. bersama anak-anak muda kalau Jesse sama orang-orang tua. Pare muring. Yuk mangga BSN campur sari. Yo, ayo kita sabar pada cari rokok-rokoknya kencang. Yo. Itu. Alah sepir yo. Iki lho. Ayo, Bu. Goyang kok, goyang musik kok. Goyang, gue. Oke, tasel kayak gini sih, Pak. Iya. Ha.
Barang ya Mas. Kene rong kene oblas kok. Oh ene ding. Berkah barokah rezekine kathah. Nggih, benjang tumbas sawah ana ora digade wae. Apa iki, Pak? Iya, pepeleng mung 5.000 njaluk pepeleng. Mami, Iya, sayang. ini ada request. Apa, Dok? Sepiro iki 100.000. Oke, siap. Saking Iki kula. mesti Mbak Gareng iki mesti. Bapak Katimin Gareng nyuwun Oh. lagu setunggal Tondo Moto. Siap. Kalih Sesideman nyuwun teng Mbak Jesi. Oke, Kono siap. batane anu Mbak Shanti. Dilanjut. Ayo lanjut, Kak. Ya. Catatan sajroning ati aduh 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 sayang kula ati joget lagi ya. Mandek. Mami ra krungu ning kene Mi. Aku ya sing kene ya. Piye pindah rono? Tindange apane? Oh. Piye iki angel iki? Ya, makasih ibu-ibu, semangat ya, masih besok masih ada lagi loh. Semangat, dagingnya masih banyak toh? Oke, sip, mantul. Enek kene nek Lanjut. salpon. Enek kene nek salpon pil-pil. Enek kene nek salpon pil-pil goleki kaya kowe-kowe kuwi lho, Jes. Hah? Enek kene nek salpon pil-pil. Oh, Heeh. Iki goleki kowe jere arep hukum 5 sasi. ya, Sen, aku rono berarti. Jenenge ku bekas
Mas. Tulang ya, Mas. Mas. Catatan sajroning ati. Berkirian deh Cesi, nanti dilanjut lagi setelah. Dadah. Makasih murah rezekinya ya. Amin. Suwok nggih Bu. Mbak Jesi mriki. Mas Miko mriki. Ya gage. Selain nek garukan banci ki kok. Nek ndang rene karo mangsaku ya. Awakmu mau disemantake karo Mas Bagong. Iya Mas Arif, iya Mas. Ayo. Orang ngendi-endi kaya entuk mangsa wae lho bocah matur sembah nuwun. Mengga dawuhipun saking rencang-rencang ingkang sami kepareng nyang kuyung nyambut damel wonten ing pawon setunggal monggo sedherek sampun parang ngaturaken ing samangke mbok bilih tasih wonten pundutan utawi panyuwun tembang malih insyaallah mengke dipun aturaken sarengan para kadang-kadang pamateri budaya BSN Campursari. Ya, ayo. Piye Jes, kabar meneng mburi piye iki? Aman. Cek utuh toh? Isik Mas. Kok remang. Kari setengah iki. Ya, terima kasih ya. Ada permintaan kah? Kah banget. Ya, oke, siap. Matur suwun menika saking panjenenganipun Pak Katimin Gareng. Dawuhipun ingkang dipun suwun ingkang setunggal menika tandha mata ingkang